Wong tuamu barsucana tansah ngira aku jana pancen dalan sing tak liwati ngalor ngidul
Banjur ngunjuk sampean dadi digentir. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareg. Ojo muna-muni nuturi kaya bukaji. Ditokke wae yen lenger wis longsor dhewe. Orang bener lho.
longsor dhewe